Terima kasih.
Wilengku sagung pakrobatan. Sinartan sinukertane panbrama kala nyuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung perenggih para tamu kakung saha putri ingkang wilengku sagung pakrobatan. Pampiwara sampun ampi sasmita saking paran para ingkang samahan mukrida. Bilih para yoga kadang bingsan sutresno arasa manji wonten sasra pargian ing kekeparenge istrine wisuda ing pinanganten ibadyaning rahina kalenggahan pramila serupa nyuripun kabukati katur dhumateng pangarasaning kadang bingsan sutresno kepareng atur cecala kepareng daya-daya meratitisaken para yoga kadang bingsan sutresno lenggah wonten sasoro ingkang sampun kasawisaken didi panjenenganipun Bapa Mariyono sarimpit ibu rawuhipun para yoga kadang bingsan sutresno katur dumateng kadang-kadang wira pradangga wira swara saking campursari cahya mudha kepareng atur pakurmatan sebagaipun sinawat donga pamuji kawestara para yoga kadang besan sutresna arsa kinerak ampaing daya-daya manji wonten ing sasana margyan rinengga ing kekarsa angestreni wisudane pinanganten Toto hati coreng yang sampun kawan putin penjalan pun bopo Mariyono sarimi ibu sesabi saring pojo puji sesanti mobilan jari lampah Ika ngarso sami bangun pebesaran pinici wis nutuke papan ungguan kang sinedya daya-daya warga kekadang besan sutra ingkang tinombyo ngantene para kadang setata mitra-mitra pangkat kepareng lelenggan kanthi marbu mardekane penggalih sinambi angrantu laksitaning adicara wisudaning pinanganten
pinayungan budi rayu saking ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Rayu pegatang pesan sutresno dening panjenenganipun Ibu Mutmainah. Ingkang kinumbyong kan dening para radang sentana mitra petapangan ingkang bijir saking lalatan bumi Pemalang. Lumantar pangandali woro ngaturaken pambagya kawilujenganipun para yoga kadang pesan sutresno. Selajengipun keparang lajengaken lelenggan kanthi suka renaning penggalih sinambi angrantu laksitaning adicara ingkang sampun winahya. Sagung poronggiah para tamu kagung saha putri keparang hanjambengi. Rututi laksitaning adicara ingkang sampun winahya. Kinaryo hambuka udaring pangpilikati. Yun gunungan katur debat kadang-kadang wiro pradonggo wiro swara saking campur sari cahya budha keparang atur pakurmatan pambukaning laksitaning adicara kanthi uneling santi mulya pidiji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibnu Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Lumintu ini kalujingan karayon karono sehwila saning Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah memayungi dumateng para kalong tasih. Selawat ugi salam ugi tansah tumanduk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang minangka rasul panutan kita sedaya. Gagang pembahasan membah dumateng ngarsa dalam Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kawulun dumateng panjenenganipun para sepuh. Pidi sepuh kakung saha putri. Ingkang kagung ya pastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Saha kinabekten. Panjenenganipun para alim ulama ingkang sampun manungkuling kiblating pamuji. Dumateng arsa kalih Gusti ingkang pawidhi ingkang satuhuh luring bundi. Para sarjana sujaning budi ingkang sampun lebo ing kawruh pupus ing ilmu. Pinggihipun dumateng panjenenganipun para tamu kakung saha putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Keparing madyaning prastawa silatrahim prasaja. Kula ingkang jinajar mongko pambiworo. Engga keparang rututi laksitani adicara ingkang sampun karinupaka dening para bangsa. Namung saderengipun kula ngaturaken menggah laksitani adicara ingkang sampun winahya. Sumangga nuwun dumateng panjenenganipun para tamu kakung saha putri sinedahan. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun para pinsepuh. Sesepuh ingkang sampun enggani sasra pargian. Kula dherekaken ngunjukaken rasa suka
telasan syukur kunjuk depan tengah so dalam Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iga sambut kepareng paring rahmat melalik pat gumelaring alama kesang wong tempat yanding bebrayan agung katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasaliro dumateng kula panjenengan sedaya. Sagung karonggih para tamu kakung so putri ingkang winungking supara biasuki deringi matyaning silaturahim prasaja panjenenganipun Bapa Mariyono Saribit Ibu Sunarti sembodo netepi darmaning sepuh wiwaha putra margiya sewi deringi putri kinasih Rorayu Tekad Nur Trihandayani ingkang wustinang surah resa tatenengi gambi kalian pun bagus samsul bahari putra tanewa sake bijirani pun bopo almarhum amsori saribit ibu utmainah bila kepareng serupa nyuri pun karono sedaya laksitaning dicara sampun karino poko ingkang kasabiyantu saking para kadang kang nyengkuyung ing krida dharma pramila pambyara kantor ngajakaken mugi kepareng panjenenganipun para tamu kakung sapa putri sinedahan ngelajengaken kanthi sati tilenggah sapa kawijake sarwi paring puja puji sesanti ngantos sak pariporaning silaturahim prasaja Iwati Anding Rahino Kalanggahan Nuhun Nuhun Matur Nuhun Indonesia Langgeng Merdeka Sogong Perunggia Purutam Kagung Soputri Iging Dahat Kalinggo Murdaning Akrami keparenge mredal karana sasmita saking tetuangga pidiji paran para ingkang sami hanung rida bilat waja pinanganten putri genya molas wandana ngadi busana sampun paripurna kepareng daya-daya kinembanan dening sepuh ingkang pidiji dening panjenenganipun ibu puji astuti ningsih telasan panjenenganipun ibu Mariyati ingkang kersa ngembani jengkari rakojo pinanganten putri wijaya saking sasana busana inggih ngarsa lenggah satata watering dampari nenggo kursi nenggo sasana rinenggo mure kasemen kartu katur dhumateng para-para ingkang pinijé kepareng swega ing ati matitisaken kadhi pinijé mure kasemen sedya sasana kala semanggaken kawistara saking mandrawa esming atmaja pinanganten pindo mekaring puspa warna Pinopo wiwaraning panti busana kawistara mijine rataja pinanganten putri ingkang wis paripurna denya polas bandana ngadi busana
Kito niki pun rayu tekan nur Triandayani putri kinase sange penjenani pun Bopo Mariono Saribit Ibu Sunarni ingin ngarso panji wonten ing sasra paregyan ingkang kepareng rututi laksita adi ingkang sate sumapi wonten ing kalatan bumi mata singa butan selo kiri woro kiri dodegi wisudanipun putra pinanganten kekalih lon-lonan genya lumaksana kaja pinanganten putri pinayungan budi rahayu saking ngarso dalam Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pangandhingan pojo pinanganten putri ingkang bijé saking sasana busana. Samangke sampun kawestara lenggah satata wonten ing damparinengga kursi renengga ya sasana renengga ya sangga sarasari. Ingkang kepareng daya-daya ngrututi laksitaning adicara ingkang sampun winaya. Dheweke kepareng daya-daya ngrututi laksitaning adicara pamboyonging Sekar Adi Kalpataru Dewandaru Jayandaru Cengkir Gading Kendhit Pitu kaprah sinebat kembar mayang minangka lalanganipun putra pinanganten Kyanya Badhe Ambyur Won samudraning bebrayan mila duwe manodya ingkang sampun jungkap sasmita ing gati kepareng kadang-kadang wira pradangga wira swara kepareng atur pakurmatan pamboyonging Sekar Adi Kalpataru Dewandaru sumangga dhuwun. Pamboyonging Sekar Adi Kalpataru Dewandaru Jayandaru Cengkir Gading Kendhit Pitu kaprah sinebat kembar mayang sampun tumuju kangkang senedya nderengkih pondokanipun Atmaja pinanganten kakung pramila gatining sedya pangembaling Atmaja pinanganten kakung daya-daya pratitisaken jengkar saking sasana pondokan kinanti tumuju dumateng wiwarane sapa pegayan ya Bali Badra Yasa Winangun ingkang kepareng daya-daya ngrututi laksitaning adicara ingkang sampun winahya dening panjenenganipun Bapa Mariono kawistara kawijengan jeng gatining sedya meminta sih nugraning Gusti mugi tansah rahayu lijeng tindak erat pojo pinanganten kakung. Thank you.
Ganti kinormatan ugling ladrang wilujeng kawistara wilujeng rawuhipun atmaja pinanten kakung samangke sampun jumeneng wonten sangat jenging wiworo parigyan bila keparang daya-daya runtuti laksitani adicara ingkang sampun winahya dan inggih runtuti laksitani adicara pasrah panampining Sekar Cepoko Mulya Saslih. Dene ing atur pangandika saking Barayoga Kadang Wisan Sutresna, dene ing keluarga ageng sang panjenenganipun Ibu Mutmainah. Ingkang miji saking laladan Bumi Pemalang. Ingkang minangka sumbele salira. Amalang atur panjenenganipun Bapak Ustadz Kamaludin. Mangga atur panampi minangkani sumeni salira saking panjenenganipun Bapak Pariyono sarimbit Ibu. Dherege mangke panjenenganipun Bapak Kunto Budi Sasongko. Mangga jumenengipun mangke jinajaran dening panjenenganipun Bapak Satino telasan panjenenganipun Bapak Yanto. Ambo bilih sampun samekta samedenipun katur dumateng jinanipun Bapak Ustaz Kamaludin kepareng jumeneng saking palenggahan ingkang arsa daya-daya mratitisaken atur pangandika wudaring gonta babaring sedya wigatining perlu pisuwanen sumbulih salira saking panjenenganipun Kadang Besan Sutresna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas syifah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah. Qad qala ta'ala fi kitabihil aziz wa'ashiruhunna bil ma'ruf wa qala an-nabi fil hadis man ahabba fitrati falyastanna bi sunnati wa min sunnatin nikah aw kama qalahun nabi amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para sepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus pangemanipun projo, Bapak Kepala Desa setempat beserta anggota-anggotanipun ingkang tansah kita mulyakaken, wabil khusus sahibul bait, sahibul hajah, Bapak Mariono Ibu Sunarni sekeluar berkah bersaripun ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Boten ketinggalan sedaya rombongan keluarga agung saking Pemalang. Keluarga besar Ibu Mutmainah beserta rombongannya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ketinggalan pula Pinanganten Sarimbit Raden Bagus Samsul Bahri bin Bapak Amsori almarhum ugi dumateng Roro Ayu Tekad Nur Trihandayani binti Bapak Mariono
Yang sedang berbahagia, mudah-mudahan kebahagiaannya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Salawat berserta salam kita haturkan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Muji syukur datang Allah Subhanahu wa taala pada hari ini, hari Ahad, kita tadi siang baru saja menyaksikan acara sakral akdu nikah kedua mempelai antara Samsul Bahri dengan Mbak Tekad Nur Trihandayani secara khidmah tanpa ada halangan suatu apapun. Mudah-mudahan kedua mempelai diridhoi dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah fiddin waddunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Dua kalinya kami serombongan dari keluarga besar Ibu Mutmainnah dari Kota Pemalang, pertama mengucapkan banyak terima kasih, matur nembah nuwun atas segala penghormatan dari tadi malam sampai siang ini yang begitu mewah meriah menyambut kedatangan keluarga dari mempelai putra Samsul Bahri bin Bapak Amsori almarhum. Mudah-mudahan semua yang diniatkan oleh Bapak Mariono Ibu Sumarni menjadikan satu wasilah tambahnya keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya kami perwakilan dari rombongan Ibu Mutmainnah dan sekaligus wakil daripada Ibu Mutmainnah sekeluarga, setelah Ananda Samsul Bahri bin Bapak Amsori almarhum sudah diesahkan secara tatanan agama Islam dan secara administrasi pemerintah, maka dari itu kami sebagai wakil dari Ibu Mutmainnah detik ini, jam ini, hari ini, bulan dan tahun ini, kami diberi mandat sebagai wakil dari Ibu Mutmainnah untuk memasrahkan, cara bahasa Jawa niku masrahake pinanganten kalih pimanganten kakung ingkang asma Samsul Bahri bin Bapak Amsori. Mudah-mudahan Bapak Mariono Ibu Sumarni dan warga setempat sudinya untuk menerima Ananda Samsul Bahri bin Bapak Amsori almarhum sebagai bagian daripada keluarga Bapak Mariono Ibu Sumarni. Maka dari itu Mas Samsul Bahri bin Bapak Amsori almarhum detik ini, hari ini, bulan ini, tahun ini, kami pasrahkan sepenuhnya kepada Bapak Mariono Ibu Sumarni, yang selanjutnya dari Ibu Mutmainnah sekeluarga, bahwa Mas Samsul Bahri walaupun sudah banyak pengalaman kesana kemari, akan tetapi masalah rumah tangga baru ini akan dijalani dengan putri Bapak Mariono Sumarni. Mbok menawi mangke wonten salah hilap ipun saking Mas Samsul Bahri Ibu Mutmainnah minta arahan didikasi untuk Ananda Mas Samsul Bahri bin Bapak Amsori almarhum kranten nopo barang anyar niku kadang-kadang akeh salahe Pak Mariono nggih. Mula saking Ibu Mutmainnah nyuwun sewu, wanti-wanti sanget Mas Samsul Bahri
perlu didikan babakan bina rumah tangga. Dari Ibu Mutmainnah yang diwakilkan kepada kami, hanya itu yang bisa saya sampaikan. Dan sekaligus apa yang dibawa dari Ibu Mutmainnah serombonganipun, kaula pasrahaken dumateng panjenipun Bapak Maryono Ibu Sunarni. Mekaten ingkang saged kula aturaken, apabila banyak kekeliruan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesempatan ganti rayu lijeng atur pangandika saking sepuh piniji pirangkan isu bersalin kula saking kadang pisan sutresno dherekipun panjenenganipun Ibu Mutmainnah yang sampun ngaturaken sekar cokoko mulya sasele kinantenan sarat sarono silaturahim prasojo mila keparang daya-daya tinampi dening panjenenganipun Bapak Kunto Budi Sasongko minangkani sembelih saliro sangki menjenanipun Bapak Mariono Saripetibu katur rumah menjenanipun Bapak Kunto Budi Sasongko Sasono Panyolo Suworo Kaulo Semangga Gendun Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Winantu saguing pakurmatan katur panjenenganipun para bundha sepuh bini sepuh ingkang dahat pinulisa ginapeten. Panjenenganipun para lenggah kakung sumal putri ingkang satu kinurmatan. Para pangemban paling mengbating projo satirana nagari ingkang tansah dados pandam-pandoni para kawulase ingkang satu kula hormati. Para alim, para ulama ingkang sampun pono wonten ingkan ilmu agami ingkang tansah kaantu-antu. Pandonga mewah barokahipun ingkang satu kula aosi. Malikinipun dumateng panjenenganipun kadang pisan sutresna nunggih. Ibu Mutmainnah sarombongan ingkang satu kula aosi boten kata lumpen sesepuh piniji nunggih Al Ustadz Kamaluddin minangka jejering lampah talang basa saking panjenenganipun Ibu Mutmainnah saurmeng ingkang satu kula aosi keparing ing mriki bilih kula minangkani sulih sarira talang atur saking panjenenganipun sedherek sepuh kula nggih Bapak Mariono sekalian Ibu Sunarni. Kinen hanambi atur pasrah saking panjenenganipun Ibu Mutmainnah ing kalenggan siang punika hanambung saderengipun kalanget jengaken matur semoga panjenengan sedaya tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puja dalah puji syukur kunjuk wonten ngarsa tetep Allah Subhanahu wa taala. Awit sedaya rahmat barokah inayah sehingga ing kalenggahan siang punika panjenengan sedaya dalah kawula tasih kepareng kempal minung manunggal silaturahim wonten dalem pawiyahan mriki kanthi pinaringan karayun boten manggih alangan satunggal punapa. Amin. Kalau jenipun atur polenggah kakung semawana putri ingkang satu kinumatan manikinipun panjenipun kadang pisang sutresno keparing ingajeng panjenipun Ibu Mutmainnah
ing siang kelebihan puniko hamas rahaken pinganan ten kakung ingkang pun asesilih pun bagus Faisal Bahri Samsul Bahri nyuwun pangapunten. Putra tanaya saking panjenengan Ibu Mutmainah Bopo Amsori almarhum ingkang mijil saking Laladan Pemalang Jawi Tengah. Kepareng ing mriki kula tampi atur pasrah pinanganten kanthi raos suka pingahi manah. Samangi katuraken panjenenganipun Bapa Mariano sekalian Ibu Sunarni. Keparingipun ing siang kalangan punika Bapa pilih Sri Pengantin Kakung sampun hang lampahi ijab kabul kalawa enjang kirang langkung tabuh songo wonten dalem pawiyan mriki kanthi pinaringan karayun pikantuk rahmat barokah ridhoen Allah Subhanahu wa taala kaisa kabulaken kali panjenenganipun pun Roro Ayu Tekad Nur Trihandayani putri Siwi saking panjenenganipun Bapa Mariono sekalian Ibu Sunarni. Mugi dere memuji mugi pinanganten anggenipun sampun hang lampah ijab kabul miturut satataning agami ugi pamerintahan ingkang rinasuk wonten ing laladan matah mriki. Mugi Sri Pengantin tansah dados sekeluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Bagyo mulya estu mugi tansah pikantuk rahmat barokah ridhoen Allah Subhanahu wa taala. Kepareng ingin siang kalian menika panjenenganipun Ibu Mutmainah anggenipun sowan hang larapaken Sri Pengantin kakung kinantenan sarat sarono ingkang sampun kaaturaken mugiyo sedaya sageta paring sabiyantu murakapi anggenipun Bapa Mariono sekali Ibu hanggelar pawiwahan ing siang kalengan punika boten ndadosaken kuciwaning keluarga ageng panjenenganipun Bapa Mariono sekali Ibu estu ing mriki kula tampi kanthi suka bingahing manah. Mugiyo sageta nerasaken anginipun jalin silaturahim antasipun keluarga ageng Ibu Mutmainah kalian keluarga ageng panjenenganipun Bapa Mariano sekalian Ibu. Salajengipun samangke ambo bilih pawiwahan kalajengaken adicara adat widi ingkang tasih sinengger wonten ing laladan matah mriki nunggih ijab panggihipun Sri Pengantin kekalih. Kasuwun saking kadang pisan sutresna kersa hang restreni paring donga pamuji. Tambahipun berkah pangestu dumateng Sri Pengantin kekalih mugi lampahipun ijab panggih kalampahan kanthi rahayu lajeng boten wonten alangan satunggal punapa. Amin. Wabilih mekaten porogah kakung Sumana putri anggen kula hanampi atur pasrah pinanganten kakung sami panjenenganipun Bapa Ibu Mutmainah. Ing siang kalangan punika kathah kekirangipun anggen kula nampi anggih awit cublipun seserapan pribadi kawula nglenggana pribadi kula nyuwun sih lumutiring samudra pangsami dumateng ngarsa panjenengan sedaya malikinipun panjenenganipun Ibu Mutmainah putrah pangombyong ingkang tebih saking laladan Pemalang Jawi Tengah. Mekaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten akhir kalam bila topik walidaya waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binayungan rahmating Gusti Kang Pawidi. Laksitani adicara pasrah parampining Sekar Cepaka mulya saslitining sesepuh ingkang sampun pinaji. Pramila kepareng ben wekdal daya-daya ngrututi laksitaning adicara. Adat widi-widoro ingkang masih sinengker wonten ing laladan bumi matah dening upacara panggih
ingkang kepareng manggihaken nuwun pojo pinanganten dening juru pangrego busana ingkang sampun pinici. Mila kepareng katur dumateng pangantining at pojo pinanganten kekalih daya-daya. Suwega ing ati. Merati tesaken hanwanti at pojo pinanganten tumuju dumateng sasana panggih. Panggih at pojo lampun toci nondro kadya rerepening cantoko ingkang hangarantu tumuruning riris. Lamat-lamat kang kapiyarsa ungling gongso kodok ngorek sakala daya pangaribawa ingkang manani sasara pargyane kang gelar dening panjenenganipun Bapa Mariyono saribet ibu ana titahing Gusti kang asipat jalu tanampi wanita kang sumedya ngancik ing alamadya Mastuti ila-ila ujaring para kina ingkang sampun sinandhi ing angkasa jeneng para Maruta sarta nolat edi endahing budaya luhur. Saya perak saya caket. Atpojo pinanganten kala wau sampun balang-balangan gantal ingkang winastan gondang kasih dalasan gondang tutur. Sawet-sawet ajeng atpojo pinanganten kekalih. Daya-daya atmojo pinanganten putri anjengku dumateng atmojo pinanganten kakung pratondo bekti so imut bini atmojo pinanganten kakung minongko imaming bali bebrayan sawusya samparan pungkeroko amida antigo daya-daya widiji antiringing garwo Mengku pralambito angin cali saling ring rubido mugi tulus mulya raharjo bebrayanipun atpojo pinanganten kekalih wis paripurna panggih atpojo pinanganten kepareng daya-daya panjenenganipun Bapa Mariyono dalasan ibu Hangembani tindak erat pojo pinanganten saking sasono panggih tumuju dumateng sasoro palanggahan kawistoro semangke genyo lumaksono hang laras moyo Suwengan kayu ne atpojo pinangan dan kekalih kawis toro sini keban sindur dening ingkang romo dalasan ibu kinanti tumuntung dumateng sasono palanggahan Bangga pelampito tinuntun ireh kaupaman Wani marang bebener wedi marang kanistan Ugi ganyo bangun bebener boten alisir saking angger paugraning kautaman Sumangga panjenenganipun Bapa Mulyadi kepareng pandherekipun kepareng lengser rumiyin wonten ing sasana piniji.
Monggo pandherekipun dipun surut medal sawetawis. Sagung Parolga, para tamu kagung saha putri ingkang wirengging Sukorayu Pasugi. Kawistara semangkiat waja pinaenten kekalih sampun jajarah sumandhi wonten ing Kurusirengga ya sasana rengga ya sangga sanasari. Kepareng daya-daya ngruntuti laksitaning adat widiwitana ingkang masih sinengker wonten ing Dusun Matah ingkang kawungkur dening pinipun Bapa Mariyono Saripitibu nggih inggih upacara kerubungan. Mila katur dumateng Ibu ingkang tindangenah saking juru pangrenggo busanane Atmaja pinanganten inggih kersa mratetesaken laksitaning adicara kerubungan kepareng swega ing ati. Kepareng daya-daya kadang-kadang wira pradangga wira swara saking campur sari cah ya mudha kepareng atur pakumatan mungging laksitaning adicara kerubungan piniji semoga dun. Bareng budaya kang inoh iyo laksitaning upacara kerubungan kawiwitan saking bobot timbang irat mojo pinanganten kekalih ingkang karosaken dinding ingkang romo kawedharaken katur kebateng ibu menggosal sepeto dados tiang sepuh datan ban cindi ban silatan boten beda-beda akan ingat awesipun putra mantu sedaya karengkuh kadyah putra piyambak saking panjenenganipun Bapa Mariyono Dalasan Ibu Sunarni. Upacara kerubungan kekalih nunenggi paring kasguna gaya sinebat kacar kucur bangku kaya strining gesang wonten ing ala pajar kang gumelar sarwi jejodohan minangka nangkraken wiji lestari ning tuwuh sawus nampi rizki kang tinampi dening arsa dalem Gusti lumantar pakaryan lapakartinipun putra pinanganten katuraken dhateng ingkang garawa kakintunaken dhateng tiyang sepuh monggo sasmita mugi atmaja pinanganten putri kasembul donga pamuji dhateng wanidya kan gemingas titi ngati-ati nindakaken rezeki ingkang tinampi saking asa dalem Gusti kang widi. Upacara kerubungan ingkang kalih nggih kembul boga pinanganten. Kembul boga pinanganten mengku pralambita kaso ingkang tresnani roh putra pinanganten
karono sih sutresna kasih putra pinanganten pramila ing mangke sarwi dulang-dulangan. Sasamburi wangi putra pinanganten kekalih kembul boga pinanganten keparang daya-daya arsa nututi magdinani adicara kerubungan ingkang angka tiga nuringgi nunjuk tirta seta panalesing jangga tirta pinilih ijo saking laladan bumi matah singadutan sela giri wana giri Monggo para lampita dhumateng putra pinanganten kekalih. Mugi sambarang pakarti tansah linambaran weninging penggalih meneke kalbu satemah tinemu ayom-ayom hangayomi. Kasih sebatan kanti rayu lijeng diri boyo diri koro laksi taning upacara kerubungan daya-daya ngerututi laksi taning adicara nuringgih ngaras padaniro putra pinanganten dumateng ngarsanipun ingkang Rama Darasaribu. Agung perenggia, poro tamu kagung so putri ingkang winengkuing Rahayu Basuki keparang daya-daya pambiworo runtuti laksitaning adat witi widoro ingkang masih sinengker dodegi keparang putra pinanganten kekalih arasa ngaraspada wonten pamedanganipun ingkang Rama Darasaribu. Sinabati mangki imangki putra pinanganten arasa sumungkem dumateng pamedanganipun ingkang Rama Darasaribu kinormatan unggaling ketawang Ibu Pertiwi panjenenganipun Bapa Mulyadi kepareng imangki ngelolos duwungipun atmaja pinanganten yaya badhe ngaras foto wonten pamedanganipun ingkang Rama Darasaribu.
mumus bedak saking amparan rupi. Dari kipun Bagus Samsul Bahri ingkang wis kekanten asta kalian Rorayu Tekad Nur Trihandayani arsa marbeki unggulane puniking Rama Dalasaribu arsa sembah sumung kemonten pamedangan ibu ningkeng Rama Dalasaribu suwani pun datan kanyono-nyono ado kawe celak cina ketaken kai weri-weri pucuk ingrik mola muntok dinuwo datan kawowo sakolono waspokang timi bawon tepamedangan ibu ningkeng Rama Dalasaribu pratondo bekti nirwat mojo pindangan jir kekalih kebatang arsan ibu ringgeng Rama Dalasaribu tindirat bojo binangan di kekalih tumat tengah saripu dengan Rama enget bila ingkang Rama ingkang angukir jiwa ragani rotu inguni semantan ugi bentindirat bojo binangan di tumat tengah saripu dengan ibu enget bila ingkang ibu netepi wanita pati broto darmo ingkang mapa akan sakle beting gua garbo ngantos nawa condro tuswari laminiro bila kekali nyopantos dan suwitani karo nombong dungo pangestu nipu ningkeng Rama Dalasaribu ingkang datan nuntun kiblat ing panembah dumateng arsa dalem Gusti ingkang mawirah lan mugi karenan jati lalayanane pun atmaja pinaenten kekalih tinepina ing godha rencana cinaketen ing bagya mulya sesandingan donga pamujinipun ingkang Rama Dalasaribu sinarengan paruto mandha-mandha kang renggani sasara pargyan ya kabul sukemila tojo pinanganten dumateng arsanipun ingkang Rama Dalasaribu sagung perangga para tamu kakung saha putri ingkang wedangga sagung pakurmatan pinayungan rahmating Gusti kang mawidhi laksitan ngadicara adat widi wedana ingkang masih sinengker wonten talemipun Bapak Mariyono saripeti Ibu Sunarni pramila kepareng daya-daya pambiworo ngrututi laksitan ngadicara ingkang sampun winahya ndherek nggih kawedhare ganti karana panjenenganipun Bapak Mariyono saripeti Ibu Sunarni sak mangke mantu ingkang pungkasan iki karana panjenenganipun Bapak Mariyono sak dangunipun lelomban wonten ing bebrayan agung kalian pun Ibu Sunarni gegaduhan atmaja tiga kawedhareng ati mangke panjenenganipun Bapak Mariyono sanipun ibu
ngelampai jejoduan wiwit tahun 1980 lajeng tahun 1980 kegaduhan Atmojo kakung ingkang sesilih pun Bagus Parwanto. Selajengipun tahun 1986 putri tarun ingkang sesilih pun Rahayu Ningsih. Lajeng ingkang wontat denenggih Rorayu Tekatri Handayani ingkang sakmangke kawin sudha dadya putra pinanganten. Pramila ngenya lelomban sadangunipun kawis dudha panjenenganipun Bapa Mariyono badhe ngaturaken wijiling saswita saking tiyang sepah dhateng putra putrinipun. Mugi-mugi barokah kados dene gesangipun panjenenganipun Bapa Mariyono sarimbit ibu badhe putra pinanganten badhe sungkem dhateng putra putri kang kinasih. Kepareng nyuwun ngapunten panjenenganipun Ibu Juru Parangga Busana Atmojo pinanganten kepareng kalengser lumiyin gantos manten tuwa. Kepareng manten tuwa lenggah wonten ing sasana piniji. Mantene anyar geser sawetawis. Nggih. Sesandhing kejang mugi-mugi laksitaning dicawur kawedhar ingkang sungkem langkung rumiyin lan inggih mangke panjenenganipun Adimas Parwanto sarimbit ibu kepareng sungkem dhateng tiang sepuh kekalihipun. Monggo Mas Parwanto ingkang pundi Mas Parwanto sesandhing kejang gegayutan lelagon kang piniji sanggih ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani. Monggo kalajengaken Kang Mas sewu siji katur merenggani wisuda pinanganten ingkang arso netepi laksitaning adicara tumplak punjen piniji sebagai dun. Semoga berkatan. Sasampun pun Kang Mas Parwanto sarimbit garwa sumungkem kepareng katoraken wasitaning sesandhi saking tiyang sepuh nggih peweling utami aja ditonton isine amplop nggih kuwi 5 yuta anak telu dadi 15 yuta. Moga sewu siji katur mugi-mugi nglanggahi regenging swasana. Ngapuranen aku
yen ono salah lan luputmu tak rumangsani aku duweni dosa nganti seprene isih rasane Rina wangi ralali tansah ngedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal antun paring pangapura urip tentrem ayem muga ganti mulya yanana lali marang wong tuwa yen nganti sewu siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suara gandeng donya ana sukune wong wong kang tuwu setya gedhe ganjarane Durama ibu ngapurane aku enono salah lan luputku tak ngrumangsani aku duweni dosa nganti seprene isih krasa ning dada rina wengi ra lali tansah medonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal antuk paring pangapura urip tentrem ayem muga kanthi mulya nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suara gandeng donya ana subune wong tuwa
wong kang tuhu setya gedhe ganjarane suwargane donya ana subune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe ganjarane. Jagung berenggia, perut tamu kagung, so putri sinedahan. Laksitan yang dicoro, adat witi witono. Ingka kabung tuni menjenan pun popo Mariono, sampun paripurno. Keparang toyo toyo ngabedal dal, urututi laksitan yang dicoro, ingkang sampun karino poko tini poro guongso. Ingka kasabianto tini poro kacang, trido tarmo pedici, dedengki emangke, poto pakormatan. Berat pinilih bergoto ingkang ongkos tunggal kawiwitan saking keluarga ageng kadang besan sutresno ingkang mijir saking lalatan bumi Pemalang. Milo keparang katur sesepuh pinici keparang merati desaken poto pakromatan berat pinilih bergoto ingkang ongkos tunggal sagung burung ya poro tamu kakung so putri keparang ngergengaken swasono pargian prasojo karono imat yandeng raino kalenggahan. Panjenenganipun Bapa Mariono Saripetibo sembodo ana tepi dawane sepuh piwa putra Marigya Siwi sinarengan hanimbali kadang-kadang wira pradangga wira swara saking campursari cahya muda ingkang kasepuhan dening Raka Mas Gina Wibowo. Mugi-mugi kepareng atur panglipur dhumateng sagung purunggah para tamu kangsa putri. Mugi kepareng ngregengaken swasana pargian prasaja sinambi Angestreni wisudaning pinanganten ing wadyaning raina kalenggahan. Mureka sedya katur dhumateng para-para ingkang lebda budaya sasana kawula sumanggaken nuwun.